i Bali. entul-entul, senangnya banget raisa kumpul Kesek-kesek, kayu de'i kesek-kesek Malang de'i kayu ireng deng-dengganyo Tinggi kocoran nang jelirang Lirik esek, esek Kayu waru esek-esek Kayu waru Kayu waru tinggo dadi dati wongayu Ujo seneng Utang esek-esek Jalan ir suweng ireng suweng ireng di gedhek wis kadung seneng dikapaken asa kesek kayu jati sekese kayu kayu jati Yes. Hey. ayo jati dhinggolawang yen yeah. kemati sugih repewang oh, enak to enak iki jenenge gagrak banyumas Terus wis meh jawa barat meh bandung meh bandung pancen kesenian iki nek ditata ya sarwa kepenak. Nah suarane kepenak, kuwi lagi keseniane. Lagi keseniane. Durung kabudayane. Lah kabudayan ki kesenian. Lho beda-beda. Budaya. Heeh. Mm -mm. Upamane. Upamane, heeh. Oh. Tari, joget, heeh. Oh. Kuwi mlebu budaya. Budaya. mlebu neng seni. Neng kesenian. Heeh. Hmm. Terus sandangan. Sandangan. Mm -hmm. Contone klambi, sarik, iket-iket. Wis ana sejarahe kabeh. Wah, opo no iya? Lho, kandhani kok. Kowe ora mudhang. Sejarah iki umpahanne iki Pangeran Diponegoro, nah. gajah madae sejarahmu hmm. iket kok dadi sejarahne. Iket kuwi, heeh. Uh -huh. Asal muasale. Yo, yeah. sejarah pertamane, pertamane iket kuwi. Heeh, oh, kuwi saka Sumatera, Aceh Wah, opo oh, no. iya? Oh, Adi soko Aceh kana kuwi iket iki modele taleni lincip munggah ngono. Lincip buwur. Oh kaya, no kaya Nah, ngerti uh, uh, ta? Nah, soko kana uh, dheweke iki darma wisata. Iket mau. Woneng oh, oh, piknik hmm. nyek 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 numpak kapal. julus uh, laut ki angine banter. Uh, Nah, sing lincip munggah iki kena angin. Oh, kena angin. Ambyuk. Dadi ambruk tak? Heeh. Tekan Betawi ditirun wong kana. Dadine Betawi kae kete ini, trus burine ambruk ngono. Oh, kui iki iket kuwi lho. Mm -mm. Heeh. Wong mau piknik meneh. Duit e berarti. Oh, kabudayan kok. Oh, kabudayan piknik kira. terus ngono lho. Lho regane larang. Oh, ngono. Wus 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 wus. gandeng nyegat kapal orang nek ya, wong darat aja ya. nyegate itu eh sepur oh numpak sepur numpak sepur ya. eh delalah usah mudan kaya yang ini ki ya. ah. dewa ini kok yang buka sendelo nginguk mengarep ngono karpe ah. Ya. ben ketok ya. nek numpak sepur lah ono tau sing nginguk ngono ngono aja ya, ben nah. numpak sepur kok kudanan sing kudanan apa nih ikete harus sirai oh tak kena ikete tok peres, diperes. Nah, terus taleni hmm. dan garing karepe. Ning ah. tetep dinggo, ya, kaya Mondolan Yogja kae. Nah, ditiru wong Yogja. Yogja kae mulo kene iki mblenduk piknik kuwi mau. N -n -n. Oh. Nah, tekan kono ki meksa pengin ngetan, saya ngetan. Wong ka, -ka Yogja nah, sepur. meneh numpak sepur meneh heeh hmm. midun mung meres iket di ngoneh numpak sepur meneh jleng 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 saking larase keturon heeh miduk kono gandeng keturon mau ikete mau sing kene ditaleni mau heeh di nggo semende ngene gepeng tekan solo iki kete terus kene iki gepeng ngene kae terus ditiru wong solo kuwi niru wong solo oh kuwi rampung menjelajah nusantara piknik meneh piknik meneh hmm saya ngetan numpake bis ono numpak numpa bis ayo pengen mlakiyane kok ya numpak bis wus hmm. wus miduk ning restoran ning restoran jajan mesti jajan ha ah. eh delalah miduk kok bis kuwi heeh ah. ning kene iki ono wit sarang pring gagas ha ah. nah, kecantol rek kete iki mau heeh ah -ah. hmm. suwek Wah mesake. Dadi sliwir-sliwir ngono, nah. mulo tengen tetep diunggu. Tetep diunggu. Ha, nah, ditiru wong Surabaya kae iketan teng kene ana ngono. Oh, ka mergo kuwi. Mergo suweani kuwi. Ono seko Surabaya. Heeh. Nah. Meksa urung rampung. kuwi. Nyabrang Bali, pengen Bali, Bali. Ah. numpak kapal. Numpak kapal. Ikete kabur. Wus. Cemplung laut, byur. Wah. pangan yu iket kuwi ikete dikemah-kemah yu kok yo yo diiket lho nah rumangsane ki rak yo daging oh rumangsane hmm. gandeng iket dilepeh dilepeh sikok meneh hmm, ah. hmm. hmm. Um. Uh -huh. wis suwek wong diunggu uh ning gandeng wis suwek pucukane sing lincip suwek heeh gandeng cupet uh -huh. taleni ning arep kene ha uh -huh. nah, bali kae Ket, tali iket ni taline ning arep ni. kene. Regane cepet kuwi yo. Heeh. Mm -mm. Oh. Piknik menah blas, Nasa. Numpak montor mabur. Wah, saya sugih kuwi. Heeh. Uh -uh. uh ha. -huh. Kenek bledhek bier. Wah, mesake mati. Mati urung, heeh. Uh -huh. Klenger ya urung. Uh -huh. Kampul, kampul, kampul bruk, bruk tiba ning Papua. Wong iki mau. Heeh. Uh -uh. Awet kecantol-cantol lalas wis ora nganggo apa-apa kae dadiyan wonge. Lha nah, terus? Wis ora iketan. Heeh. Wis ora nganggo apa-apa anane -apa, mung ayot mulo terus cepek-cepek. Kuwi merga <goro, -goro, goro iket. Gara-gara <goro> iket. Gara-gara <goro> iket kuwi terus enek oyot kuwi mau, heeh dejenenge KOTEK. Nah, kuwi terus enek meneh. Apa? Bar kuwi to, KOTEK Terus nonton, nonton konser. nganggo OTK katok oh oh. ng nonton konser. Lha nonton konser to. Heeh. Wah, kok kono nganggo kanggo Rumangsane penyanyine Tepuk tangan meriah kae rumangsane. Tepuk tangan tek tane kuwi. Jebule do mlethek. kotok-kotok kotok yo dok, kok mlete kok iket kok nyantel teko Papua iki lho akal informasi ning masyarakat. Bahwa besok Senin, Senin. Iki dinane apa? Iki dinane Selasa. Ha. Rebo, semua setu Minggu Senin. Ahad Senin. Minggu ki wis Ahad. Kok Minggu wis Ahad nek iki Selasa. Selasa, Rebo, Kamis, semua setu minggu Ahad, Senin. Hmm? Turah. Ahad ku ya minggu kuwi. Lho nggon tanggalanku ki ngono kok. Nek sing jenenge Ahad, ah? Ahad, Isnin, Selasa, Arba, Kamis, kuwi. Oh, kuwi cara Arab. Ah, ngono. Hmm. Nek cara Arab ki nganggo Ah, ngono kae ya. Iya. Pamane. iki? iki? Apa ya iket iki? Iki tibonan ka montor mabur iki. Ngono. Wala. Wae ana surat e. Klompoke klompoke. Dadi besok Senin kuwi ana pentas mirunggan oh ya nganggo surat ngene iki ora oh, oh. RR iki saiki wis gelar uh -huh. wiwit saka wayang kulit uh -huh. saka ketoprak wayang wong lan sak pituruk wayang wong toprak wong ketoprak lha ya marna wayang kulit heeh uh -huh. wayang wong heeh uh -huh. toprak wong toprak wong kowe ra sen gadho-gadho sisan langgone aku muni ketoprak kowe muni gaduh-gaduh ngono mlane ya wong dadi besok tanggal 31 si kuwi pentas mirunggan mirunggan monggo kula aturi mirsani malih mirsani malih siji kuwi informasine nomor loro iki mau ana sponsor weh dalenan Biar... sore iki ora kok aku kowe apa juran nek dienggo aku kowe eh aku kowe Kowe beda. Aku kowe. Aku iki kene. Heh, aku kowe. Aku kowe. Aku iki kene. Aku iki aku. Sing ngomong sapa? aku sing ngomong, heeh. Kowe, kowe iki kowe. Aku iki kene. Ko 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 aku kowe. Kok nyel metu lho. kowe, kowe, kowe. Kowe. Aku. Aku iki lho, iki aku. Sing ngomong sapa? Aku ta? Ha hmm. iya ngomong aku, uh -uh. aku iki kene. Uh -huh. Kowe iki kene. Wes so ana sa di bahasung pekok muda-muda? mudak Piye okay, diwaca? Hey. Macane piye? Nah, uh, ya wong jenenge iki wong tresna iki ya nganggo layang. Hmm. Layang iki wajibe eh. diwaca seko kelingane maca. Mo Mula tak macane, tak macane! Nah. No. piye to? Kira ana layange. Heeh. Layang kuwi wajib e di sekolah Seko linggane maca. Mula tak macane salah. Lah piye? Tak wacane. Nyo. Nyo. Oh ya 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 ya. Ya, ya ya ya, ya. rada meletek kowe. nih Pikirane. Oh lah rak ngono. No. Kagem keluarga besar RRI Surakarta. Mugi tansah pinaringan sehat, panjang umur dan sukses selalu. Amin. Tansah gelar kabudayan Jawa. Aruming bangsa soko budaya. Ha, matur nuwun. Nyuwun lagu Sambel Kemangi saking kula Bapak Ali Omah Batik Aulia. office Ofisnya itu Kantor. Kantor kok ofisnya. kuwi bahasa Inggris. Oh, bahasa Inggris itu, ofis. Bahasa Inggris itu, I am you. Ayam itu seperti ini. You ini. I am you. you. Ini yang ngomong aku? Aku ayam. Ini? You.

Ana nek M kok ora mbok periksake? Ayam. Ana ayam padha ayam goreng kenal. Office, Hoi. Weekly ning servis. Oh, tukang kebon Office kantor. Jalan Tangkuban Perahu nomor 1, Banaran. Solo 57193. melayani pemesanan seragam. Oh, engko sok ben pesen rene. Ha. Oh. Apek kuwi. Nyuwun lagu sambel kemangi. Nah, beres iki. Ayo sapa neh? <laughs> kok isa sapa meneh <laughs> oh. oh. iki lho. Nek tegese nek menawa nek sing kok ana genti, kok ngono. Lah iya engko didum. Oh. Tak kene wae. Halah, iki isa ora. Lha kok jero ilang. Apa jerono? Oh, e, angker. Apa iya? Wah, aku nyeleh wedange rubung semut tok. Kowe ya ora ilang. iya di rubung semut suwis-wente ki. Apa ilang? Heh, uh, semut ae ku ya tesan Wah, kowe ora ngerti semut nggonku. Kok mune-mene ki. Hah? Eh? Sak mene-mene. Wah, tenane lho. Jenenge semut gajah. Semut gajah yu raha nenk. Ya, ngak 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 ngon pengen meroh, nengang ngon ku. ngerti. Apa? Munak kue nak no, gulau batu loh. Gulau batu? Oo. Oh, oh. ah. Perongkolan itu loh. Lo, Salon-salon kaya. Perongkolan gulau batu ku, iya. Weh, ngapur, nek, weh. Heee, kandahani kok. Heee, ngarah. Heee, kue ngerti. Kandahani kok e, ngengken. Kurang enek. Ngeneng. Kok enek? Dari lo ngerubang semut, yu sama-sama kukuloh, nek.